dawa-dawa. Engko ndak malah selak kesuwen ya Bu ya. Lho kurang 10 menit. Lho. 10 menit iki wis ingsat. Iya. Bacotke ngajine ngarit mau kae, Truk. Iya. Mau kae wis tekan pamicara puniku wis resepe Kang Miyarsi. Iya. Sik ketutupan surban. Ambung mulai keringet. Layang piye pancen nak mayang ki anggere kon anu ki malah mangsa koyo uwet. Iya. Ya wis tekan pamicara wis resepe Kang Miyarsi kagunan iku kinarya ngopo buga. Nyadong rejeki peparinge Gusti Allah. Manut keterampilanmu apa? Dadi petani, ayo garap lemah, garap sawah, garap tegal kanthi becik, diniati ngopeni bumine Gusti Allah. Allah kanthi ndonga bismillahirrahmanirrahim. Oh, putu-puti banyu ning mripat sakjeroning mripat ana katurangga biar padang terawangan saparan-paran apa kang tinandur sarwa subur, apa kang ditanem tansah dipun paringi panen. Allahumma amin. Kuwi bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim rahmil bis diwacake ngata bagama nyaya jadapa lawa satada aracanaha saka mburi. Hafal apa ora? Ya wis aku ya berapal pisan kuwi. Nandur ora mung sasake butuh tancep malah karo ngrenengi tanggane. Ngene kono mono ora dipangan tikus. Lah iya. Kene malah ora dipangan tikus. Ning malah tikuse tak pangan. Lah iya. Banda-banda ayo ngopo buga. Keterampilane nukang ya ayo nukang sing becik. Dadi kontraktor ya kontraktor sing becik. Keterampilane ngarit kuwi nek ditrateni yo wah tenan. Bapak Kyai Slamet ki wedhuse ngantek kena dienggo gawe omah. Tenan kok, wedhuse dadi pinten Pak saniki 44 niku Pak. Tenan kowe. Ya iki bar nang nggonku kok. Ah ngerti wedhus 44, mung jane mung ngarepku mbok jane. Ya wedhus 44 rasane pegel kabeh. Ha iki 44, papat sikil ngarep, papat sikil. Iya. Semono ki ya wedhus kabeh, ha? Iya. Mula kudu diniati kabeh iki njaluk ridane Gusti. Dadi pedagang ya pedagang sing becik. Wong kabeh iki mung dadi sarana. Najan to kaya ngono dadi sarana aja padha lena kuwi kudu diseranane kabeh.